asal ngulang kok apa nengarannya cok eneh mungkin diabetes kolesterol diabetes apa nih cok eneh sing kalian makan kacang apa asamu asam urat. Aku kira dia paling ngomong aku yura aku yurata bersama yura apa ki enggak aku dikul dikul tapi aku tak kena ngene dayo mus matuk mati ae kok diperiksa mau ora butuh mati to iya kok gugup ya karena getar ya kita napa-napa orang ya kadang takut dikit pecah kadang iya nyatanya ya nek getah ya ora apa-apa napa niku Kanjeng Nabi niku nek salat bengi sikile sampai abdul mergo dinggo ngadet terus ngadet niku kulo sampean nek ora iso niru ngono ya berarti kulo sampean iki ndelingi sunah rasul. Yo, kulo sampean diulang dijak ngaku. Nek kulo sampean iki wong ndo, wong dolin. Ngoten lho nggih. Wong dolin ora iso anut Kanjeng Nabi. Lah iso anut tapi ya sak isine disete. Lah isine salat 5 waktu jam ka. Eh? Ya. Ngurung ya. Gak sakit tahu tahajud dah sholat lima waktu jangka yakin wanita kepulauan ini poso Ramadan jangka ayo maksudnya keterakan yo anu to mungkin jenenge ya wis jangkep ya mungkin jenenge ya wis jangkep sing terak ora jangkep iki ya wis anjene ya ora poso ora oket ya ora poso mergo ya mbah alasane mbah mergo kuwi mbah apa mbah apa poso Ramadan jangkep yakin yakin kok malah udah disidang permintaan. Wis pokoke kula sampean niku anut Kanjeng Nabi kuwate ya sak menunggu ya. Nek salat tahajud ya kala-kala ya iya tapi ya gak wani sawi iki gak wani ya. Sawi sampe sikile abot. Ya Allah. Ya Allah. Masuk. Masuk. Masuk nek sebengi, nek timbangane ora ketok iso gawe. Terus yes lampune yes dipateni kabeh dipanjiran cok wae terus madhep ngulur yo ndu dhisik terus ya Allah sing sore suwe iku mosok ora betah. Kadang-kadang iki betah nggih. Ya Allah kan karo dene kanggo kenangan lho, kanggo kenangan. Sampe nek nampana, sampe kula sampeyan gadah kenangan. Bahwa saya dulu di dunia itu pernah madhep ngulon rondo betah suwe. Ya Allah. Saya tahu saya juga no anak endah juga no putu endah. Allah yuk yuk kula paring mapan-mapan kesangipun ya Allah. Saya ngulundah juga no anak e timbang duwe no ngarepe. Kok betah. Didelok TV sambutan duwe yo. Ya kadang ya mangap. Tipine sing delok kowe. Tahu lho acara TV iki tahu lho. Oh, jangan tidur, jangan tidur. Pinter dia tahu. Lihat sini ngono ya nek acara pinter. Niku anu. Napa niku wasat jalan naleni sapa Kanjeng Nabi min sabab saking luwe asa'ahu ing madarane Kanjeng Nabi wa tawaran lempet sapa Kanjeng Nabi tahtal hijarati ana ing ngisore watu kaskan ing kulit mutrafal adami ya pucuke ulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengikat perut sebab jasadnya rasa lapar yang diderita beliau lipat kulit pinggangnya yang begitu halus dengan batu. Rasulullah niku angger-angger timbang raneng sing dipangan kanggo ngempet lesu niku watu digembol nganggo nganggo gembal nganggo bola terus ditalekno wetenge. Napa ini ya?
piye Pak Musor sampeyan niku. Lho baleni paling nggih Kanjeng Nabi niku timbang pemangan rong eneng sego weteng wis kadung lesu cek butuh mbuh mlaku ning ndi niku watu dibuntel kanggo gombal dhewe ngoten nggih enggak terus terus ditalekno wetenge sing kincere watune niku nang kincer wetenge dadi caramu sesek ben sesek ben iso anu niku Kanjeng Nabi. Lah nek kula sampean marah cocok kuwi kok marah. Timbang lawane makane ra enak ya. Marah. Astagfirullahaladzim. Napa niku? Nah, lesu. Napa lho? Lesu. Dan kalau sampai ya wis tekat-tekatan lesu ya Ramadan kuwi. Ya. Ngono bleko cawis sampe sore iki. Sampejo. Sing godhog kan. Astaghfiru nyuwun ngapura ingsun Allah ing Allah pintoro saking pengucap bila amalin kelawan tanpa ngamal lapor nasab tu yakti teman-teman bangsa ake sopeng sumbi kelawan kau naslan ing anak turun diri upumi kedua wong mandul. Aku memohon ampunan Allah dari ucapan yang tidak ku amalkan, sungguh aku telah menisbahkan keturunan kepada orang yang mandul. Ini ngingatkan kulo sampean itu dijak kali Imam Al-Busairi dijak maidu awae di dewe dijak nyalahno awae di astaghfirullah min qaulin bila amali laqad nasatu bi selalihi hukumi. Ya Allah Gusti, kula nyuwun pangapura, kula ngomong gak iso nglakoni. Padha karo wong jengker mbleduk si Zain iki jirine anake si Zainab, padahal Zainab niku wong sak kampung wis ngerti nek Zainab niku mandul. Kok kowe muni-muni si Zain iki jirine anake Zain. Muni ngono kuwi niku diguyu wong apa to maksude. Muni ngono kuwi diguyu wong-wong wis ora nek Zainab niku wong sak kampung niku wis ora nek kuwi wong mandul, kok kowe muni anek bocah jirine anake Zain. Muni ngono kuwi diguyu wong. Ngoten. Lah kula sampeyan iki nek aja-aja apik. Kulo sampai ini aja-aja ape genan diguyu wow. Dam kita itu kadang-kadang kalau mengajak baik kadang-kadang ditertawakan. Kenapa? Kan kita sendiri tidak melakukan. Dil, kita itu kalau ngomong biasanya diketawakan oleh orang. Kenapa? Kita sendiri tidak melakukan. Koyo lu tapi nek gawe contoh lu kok koyo. Ngaten nggih. Amartu perintah sapa ingsun ka ing sira al khaira ing bagus lakin mak tamartu tetapi nek ora nglakoni sapa ingsun bi kelawan al khaira. Famas takom tu mongko ora jejeg sapa ingsun fama qauli mongko ora utawi pengucap ingsun laka maring sira iku istaqimi jejeg. Engkau ku perintah lakukan amal kebajikan, namun diriku sendiri tak mengerjakannya, maka apa gunanya perintahku kepadamu jika aku tak menjalankan. Jadi niku anu. Napa niku? Kita diajak sumodo nenggone awake dhewe ngoten. Tapi kula sampeyan niku nek sumodo nenggone awake dhewe niku sing tenanan, ojo kok abang-abang lambi kaya wong niku biasane elek tiyang kados kula ngeten iki nggih wong bodho mboten saged ngaji
sama nate muni terus. Elek tiang kados kula ngeten niki tiang bodoh mboten saged ngaji. Sama nate muni ngeten. Amin. Zaman dah piye wae ora iso ngaji kok ora mandah ora tau muni ngono. Saya tetap berani nanya. Elek tiang kados kula niki tiang bodoh mboten saged ngaji. Sama nate muni ngeten. Nate toh saja nih, kok kok rasa ngaji tenan kok nak gelum bunyi ngomong tentang piye tak berani, tak berani ni, tak berani, tak berani. Embo, aku mengaku winter loh, aku mengaji orang kene ini muda bento. Aku diri, muda goblok diri sosial aku. Tak berani ya. Rumah. Apa ini ya? Elek dianggap. Apa ini malah ya? Elek dianggap di sekolah ini yang bodoh berakhir ngaji. Sama nanti muntung apa? Ya, ngono aja apa marah mati ku. Kok iso? Wes, nek wes sampean muni ngono, wong jane ya tenang. Kira. Lah, iku kudu tumus njaba jenu. Ngoten maksude, aja kok malah kaya ngaku bodho tapi sak malah kaya pamer ape ngoten. Aneng nek wong muni elek tiyang kados kula ngoten iki, wong kathah dosane tiyang pun kadung tiyang elek tiyang kados kula ngoten iki. Nate muni ngoten. Tak berinya kata berinya, angel dari kok kon kompak itu, elek tiang kata sekolah nggak tinggi, tiang kata dosane, gitu tiang elek, nanti muni kata. Oke, deal ya, deal ya, deal. Tapi nek muni ngeten, aja agak-agak lah, tapi mergo biasanya uang muni ngono iki tambah nyimpen. Ben diarani wong apik. Mergo wong apik-apik biyen niku biasane kunine ngoten niku, ngoten. Dil? Nggih. Wong apik-apik biyen biasane kunine ngoten niku. Lah, niki kula sampean dikongkon napa niki wau, dikongkon sumada nanggone awake dhewe kados ngoten niki wau. Wala tazawwatu lan ora sangu sapa ingsun qoblal mauti ing dalem sadurunge mati nafilatan ing ibadah sunat. Walang usolli lan ora tau salat sapa ingsun siwa fardhin saliyane salat fardhu. Walang asumi lan ora tau poso sunat sapa ingsun. Waro wadat lan ngrayu ing Kanjeng Nabi apa aljibalu gunung. Asumu kang dhuwur min dhabin saking emas. An nafsihi saking awak dhewe ne Kanjeng Nabi fa'aroha. Mongko meruhake sapa Kanjeng Nabi ha ing jibal ayyama samami ing penolaan kanthi kebanggaan wa akadat lan ngokohaken zuhdahu ing zuhute Kanjeng Nabi fiha ing dalem jibal daruratuhu daruratuhu apa sifat butuhe Kanjeng Nabi inna darurata setuhune sifat butuh iku la takdu ora ngliwati apa darurat alal isomi ing atase sifat maksum. Wakai falan kepriye taku narik ilat dunia maring dunyo opo doru rotuman sifat doru rote wong sifat butoe wong laulahu kang lamun ora ono utawi Kanjeng Nabi lantah rujuk mongko ora metu opo ad dunia dunyo minal adami saking ora ono ngeten ya. Kanjeng Nabi niku tahu ditawani karo gunung. Kanjeng Nabi kulo tak jadi mas mawon kangge jenengan kangge bondo perjuangan ngoten nggih. Kanjeng Nabi nolak gak wis cukup wis ngene-ngene ndah ngoten nggih. Kanjeng Nabi wa rawadat hul jibalusumu min zahabin an nafsihi faharoha ayyama samami. Kanjeng Nabi kula tak dadi mas mawon kersane mungkin kanggo bondo perjuangan kanggo merjuang agama kanggo pengajian kanggo dakwah
gah, ciri kanjeng Nabi gah. Wes ngene-ngene ndah. Dil. Kulo sampean iki pikirane lak ngoten to nggih. Ngene iki duwite akeh ngono pengajian iki yo. Jos kanggo dikei ngene ngene ngene. Ngono ta nggih, Kem? Nggih. Gah, wes ngene-ngene ndah. Ngene duitnya oke, dananya oke, ngono kita burdah ini langsung di dumi anyar orang di fotokopi sakmene langsung gratis pes ngono berkata Jepang bilang orang kurcil-cil ngono ki gak pes ngene-ngene gak paham ya? Ngene aku duitku oke ngono ya anakku tak pondok, no, tak kuliah no, di Jakarta, tak kuliah no, di Malang. Gak, wes ngene-ngene ndak. Anak ayah pergawe-pergawe ndak, buruh-buruh ndak. Dil, wes dikai contoh karo Kanjeng Nabi. Ngene kudungku, kudung nang. Ngene langgarku. Bomo danane akeh ngono langgare yo kelakon ngene tingkat loro. Ya. Eh ya dijawab ya. Gak. Ngene tipiku jane yo. Ngene meja ki yo ora kok ngene jane pomo danane. Gak. Eh ya dijawab ya. Gak. Ngene-ngene ndak. Go wis eneng conto konggone Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi niku nggih butuh, butuh dana. Sayyidina Utsman niku dene Sayyidina Utsman enek dana wonten Kanjeng Nabi saide kangge ngene-ngene. Abdurrahman bin Auf enek dana wonten Kanjeng Nabi tapi namung saide kangge ngeten-ngeten-ngeten nggih Kanjeng Nabi. Sing cilik-cilik Bilal bin Rabah, Abu Hurairah, Abu Dzarin yo ora tau disambati to. Kok eneng sing disambati yo Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan. Niku sing disambati. Lah nggih entene niki Kanjeng Nabi yo wis persiapan kanggo budal perang iki sakmene. Sampai-sampai enten sing mulai nangis perkara pemelok perang jarane wis entah wis gak uman tumpaan enten sahabat niku duka pinter jumlah moro tekan Kanjeng Nabi kula nderek perang li niki perang niki aduh mas aduh niki lagi kula nderek kula wani mati berjuang untuk Islam aduh mas gone jarane wis entek anggere jaran siji wis ditumpaki wong loro wong loro lan dispunti Kanjeng Nabi wis tok gak apa-apa, kowe nomah wae ndah. Koko sok beneh nek umpama ning perang sing adil nangis niki tiyang niki. Sampai kalih Gusti Allah dimuat di dalam Al-Qur'an. Nggih, pun kula waca sampeyan Qur'ane pun sampeyan waca tapi ra ono makna, ra ono maknane. Nika sing utawi minat dhumai nika sing lae drodosan sampe mulai teko. Tapi gak popo anjene wis diridani karo Kanjeng Nabi wis napa niku ya gak popo Kanjeng Nabi gak ene tumpakan wis. Dana perang itu ya hanya itu. Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku butuh tapi ditawani gunung dadi emas niku Kanjeng Nabi jawabe gak wis ngene-ngene ya. Mboten nggih. Pun muka-muka tertinggal musim manfaat di dunia.